Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala musannifu ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi summa usan ila syabdul qadir al-jailani wa man kutiba asma'uhum fi kutubi wa kutubihim wa jami'u syaikhihim syaihim wa ila hadratin musannifi al-kitab syalillahi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ghuslu kafaihi lan sunnah. Kemarin sudah membahas tentang sunnah-sunnah wudu. Kita tahu bahwa fardu wudu itu dibagi dua. Ada fardunya wudu, ada sunnahnya wudu. Jika kita ingin mendapatkan kesempurnaan wudu, maka dua ini kita lakukan, baik fardunya wudu atau sunnahnya wudu. Di dalam kitab Wasiyatul Mustafa dikatakan istaqsi al-wudu, sempurnakanlah wudumu. Barang siapa yang menyempurnakan wudunya kemudian ditambah setelahnya membaca inna anzalnahu fi lailatul qadr sampai akhir, di dalam kitab Wasiyatul Mustafa dikatakan dibaca 10 kali, maka Allah akan menghilangkan susah dalam hatinya. Nah, terus dikatakan juga barang siapa yang berwudu, ya, maka Allah akan memerintahkan malaikat, atau dalam bahasa redaksi kitab Wasiyatul Mustafa, innal malaikata yastaghfiruna lil insan ma dama ala taharatin walam yahtas. Jadi kalau sampean itu masih mempunyai wudu, ya, dalam keadaan suci, selama sampean dalam keadaan suci dan belum berhadas, maka selama itulah para malaikat yastaghfiruna lak. Malaikat akan mendoakan sampean dan juga akan menjaga sampean dari bala. Makanya sebelum belajar wudu, sebelum bepergian wudu, ya. Sunnah wudu yang berikutnya adalah ghuslu kafaihi. Wa ghuslu kafaihi lan basuh epek-epek loro, membasuh kedua telapak tangan, ya, membasuh kedua telapak tangan. Jika memang kita tidak yakin akan kesucian kedua telapak tangan kita, ya, maka dimakruhkan untuk memasukkan keduanya ke dalam wadah. Jadi ketika sampean hendak berwudu, kemudian sebelum memasukkan tangannya sampean ke dalam wadah untuk membasuh ini, nek sampean mamang, ya, kalau sampean ragu atas kesucian dari telapak tangan ini sampean dan wadahnya itu kecil, dalam arti volume airnya kurang dari 2 kula, maka makruh, ya. Nanti ada pembahasannya. Wa ghuslu kafaihi lan basuh epek-epek loro. Alasane atau dasare fa hadisus syaikhaini mongko utawi hadis Imam Bukhari Muslim. Fahadisus syaikhaini mongko utawi hadis Imam Bukhari Muslim diriwayatake an Abdullah bin Zaid saking Abdullah bin Zaid iku annahu temen setuhune Abdullah bin Zaid iku wasofa nyifati sapa Abdullah bin Zaid nyifati wudu'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing wudune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fada'a nuli jaluk. Nah, makanya kalau doa itu maknanya minta, ya. Fada'a nuli jaluk sinten Kanjeng Nabi bimain kelawan banyu. Fa'akfa'a nuli nyakup itu nyiduk. Fa'akfa'a nuli nyakup sinten Kanjeng Nabi minhu saking
Abdullah bin Zaid, minhu saking Abdullah. Fa'akfa'a nuli nyakup sapa Abdullah, fa'akfa'a nuli nyakup sapa Abdullah bin Zaid minhu saking mak ala yadaihi ing ngatasé tangan lorone Abdullah bin Zaid. Ini sedang mempraktekkan wudu. Faghosala nuli mbasuh sapa Abdullah bin Zaid huma ing yadaihi salasan kelawan kang kaping 3. Suma adkhala nuli mlebokake sapa Abdullah bin Zaid mlebokake yadahu ing tangane Abdullah bin Zaid. Fastakhroja mongko amrih ngetokake sapa Abdullah bin Zaid ha ing yadah. Di sini ha menggunakan dhamir muannas, tanda muannasnya karena anggota badan yang sepasang. Nah, famat mado nuli kekemu sapa Abdullah bin Zaid. Famat mado nuli kekemu sapa Abdullah bin Zaid wastang syakolan ngisep banyu irung. Ngisep banyu maring irung, bukan ngisep banyu irung. Ngisep banyu maring irung sapa Abdullah bin Zaid. Min kafin saking cakupan wahidin kang siji. Fa'ala mongko agawe sapa Abdullah bin Zaid dzalika ing mengkono-mengkono fastakhrajaha atau istikhraj masternya. Dzalika ing mengkono-mengkono istikhraj. Talatan kelawan kang kaping 3 ila akhirihi tumeka maring akhire Salasa. Di sini hadis ya atau landasan dari sunnahnya membasuh kedua telapak tangan, karena ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim yang mana bersanad dari Abdullah bin Zaid bahwasanya Abdullah menerangkan ciri-ciri wudu yang pernah dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW. Ya. Jadi Abdullah bin Zaid itu bercerita, ya dulu itu Nabi juga melakukan kesunahan ini. Nah, terus kemudian Abdullah mempraktekkan. Pada saat itu Abdullah meminta sebuah air ya, kepada para sahabatnya untuk mempraktekkan, meminta sebuah air. Kemudian Abdullah itu mencakup air tersebut, menciduk air tersebut dengan kedua tangannya. Kemudian setelah menciduk air tersebut, Abdullah bin Zaid membasuh kedua telapak tangannya itu secara 3 kali. Baru kemudian Abdullah bin Zaid memasukkan kedua tangannya ke dalam wadah, baru dikeluarkan. Setelah itu barulah Abdullah bin Zaid berkumur-kumur mengisap air ke hidung dengan menggunakan 1 cangkupan, dan ini diulang secara 3 kali sampai akhir. Nah ini hadis ya, kalau ngaji mahali itu senangnya ada hadisnya, ada dasarnya, tapi khilaf-khilaf nanti banyak ya. Yang sampean ketahui ada awal, ada sani, ada adhar, ada asoh ya. Kalau ngaji mahali enaknya dipisah-pisah, ditapel-tapel, dicoret-coret ya. Nah itu dasar dari sunnah membasuh kedua telapak tangan. Fa'illam yatayakkon mongko lamun ora dadi yakin sapa wong. Fa illam yatayakkon mongko lamun ora dadi yakin sapa wong, ora dadi yakin tuhrahuma ing sucine yadaihi. Tuhrahuma ing sucine yadaihi. Bagaimana ketika seorang itu tidak yakin atas kesucian kedua tangannya atau kedua telapak tangannya? Di antara dada gambarane yen to mamang. Di antara dada gambarane yen to mamang sapa wong fihi ing dalem yatayakkon atau tayakun, masternya tayakun. Fihi ing dalem tayakun, yang dimaksud lam yatayakkon tuhrahuma.
Hukume kuriha mongko den makruhake apa ghusluhuma apa ghamsuhuma nglebokake yadaihi fil ina'i ing dalem wadah qabla ghuslihima ing dalem sadurunge mbasuh yadaihi. Ketika seseorang itu tidak yakin atas kesucian kedua telapak tangannya, contohnya orang tersebut ragu, ini tangannya suci atau enggak ya? Tadi aku habis tidur megang apa? Nah, ada keraguan di situ. Maka hukum dari kita memasukkan tangan kita ke dalam suatu wadah makruh. Di sini dikatakan kuriha ghamsuhuma fil ina. Makruh hukumnya ketika kita langsung memasukkan kedua tangan kita ke dalam suatu wadah qabla ghuslihima, sebelum kita sucikan di luar wadah. Hadisnya apa? Li hadisin krono ono hadis. Nah, ada dasarnya. Idza staiqadha ahadukum min naumihi fala yaghsilu yadahu fil ina ila akhirih. Idza staiqadha ing dalem nalikane amrih tangi. Idza istaiqadha ing dalem nalikane amrih tangi sapa ahadukum salah sijine sira kabeh. Idza istaqadha ing dalem nalikane amre tangi sapa ahadukum salah sijine sira kabeh tangi min naumihi saking turune ahad. Min naumihi saking turune ahad fala yaghsilu mongko aja basuh sapa ahad yadahu ing tangane ahad fil ina'i ing dalem wadah hatta yaghsila sehingga yen to mbasuh sapa ahad ha ing yadah salasan kelawan kaping 3. Fa innahu mongko temen setune ahad iku la yadri. Fa innahu mongko temen setune ahad iku la yadri ora ngerti sapa ahad. Ora ngerti aina batats ing dalem endine nginep apa yaduhu tangane ahad. Fa innahu mongko temen setune ahad iku la yadri ora ngerti sapa ahad aina batats ing dalem endine nginep apa yaduhu tangane ahad. Hadis dimakruhkannya atau dasar dimakruhkannya ketika kita ragu dalam kesucian telapak tangan, memasukkan apa tadi kedua telapak tangan kita ke dalam suatu wadah. Di sini Kanjeng Nabi bersabda, ketika salah satu dari kalian bangun tidur, ya, maka jangan dulu sampean langsung memasukkan tangan sampean ke dalam sebuah wadah sebelum sampean membasuhnya 3 kali. Karena kita nggak tahu, fa innahu la yadri aina batas yaduh. Kita nggak tahu tangan kita itu ketika kita tidur jalan-jalan kemana saja. Nah, biasanya kan sering kita itu, ya bukan kita ya, sampean gak apa-apa, wong turune beda-beda. Kadang kita garuk-garuk, kadang nek umpama gatele di bagian belakang garuk-garuk sampai tempat istinja. Nah, dilalat cewek ayo ora resik. Nah, atau mungkin sampean yang ngiler terus kemudian usap-usap, nah, banjir kan usap-usap. Nah, itu kan juga nggak tahu. Makanya untuk mengantisipasi sebelum memasukkan air ke dalam wadah yang mana wadah itu kecil, ya, maka kita basuhlah terlebih dahulu di luar wadah itu. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Asy-Syaikhani Imam Bukhari Muslim. Ila qauluhu kejaba pengendikane Kanjeng Nabi salasan rupane salasan fa muslimun mongko utawi hadis iku riwayate Imam Muslim. Asyara isara sinten Kanjeng Nabi bima kelawan perkara silaima allala kang gawe alasan sinten Kanjeng Nabi bihi kelawan ma. Bima kelawan perkara silaima allala kang gawe alasan sinten Kanjeng Nabi bihi kelawan ma ila ihtimali najasatil yati maring nanggunge najise tangan fin naumi ing dalem turu. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim, kecuali pada lafadz salasan
Ini hanya diriwayatkan atau tambahan dari Imam Muslim. Nah, dari sini Nabi memberi isyarat, ya, Nabi memberi isyarat dengan alasan beliau, yakni besar kemungkinan yang dikhawatirkan adalah tangan kita itu terkena najis saat tidur. Nah, hadis ini itu menunjukkan apa? Arah redaksinya kekhawatiran. Mbok-mbokan kita nggak sadar tangan kita itu terkena najis saat kita tidur. Contohnya, ka'antakoa kaya yento tumibo apa yat. Ka'antakoa kaya yento tumibo apa yat ala mahalil istinjai ing ngatasé panggonan istinja. Ala mahalil istinjai ing ngatasé panggonan istinja bila hajari kelawan watu. Bila hajari kelawan watu. Li'annahum krana temen setuhune para sahabat. Li'annahum krana temen setuhune para sahabat iku kanu ana sapa sahabat. Iku kanu ana sapa sahabat ana iku yastanjuna. Istanja, yastanji, yastanji, yastanjiani, yastanjuna. Yastanjuna podo istinja sapa sahabat bihi kelawan hajar. Yastanjuna podo sahabat podo istinja sapa sahabat bihi kelawan hajar. Fayahsilu bisa, fayahsulu bisa. Mongko hasil lahum kedue sahabat apa atarud dudu mamang ragu. Wayul hakulan den padhaake pitarud dudi kelawan ragu-ragu bin naumi sebab turu. Apa atarud dudu ragu-ragu atau bahasa Jawanya mider-mider bi ghairihi kelawan sakliyane naum. Nah, ka'antako'a ala mahal istinja. Seperti halnya suatu kasus tangan kita menyentuh tempat istinja, yang mana istinjanya menggunakan batu. Karena zaman dulu para sahabat itu beristinja umumnya menggunakan batu. Ya, ada yang menggunakan air, tapi pada kasus ini para sahabat beristinja menggunakan batu. Dan dari situlah timbul keraguan. Maka dari keraguan itu yang ada pada kasus ini disamakan dengan keraguan-keraguan yang ada pada kasus lain. Nah, ini intinya karena ragu ini tangannya tadi kena najis atau enggak, maka untuk menghilangkan keraguan itu kita mensucikan tangan terlebih dahulu. Wala tazululan ora ilang. Wala tazululan ora ilang apa al-karohatu kemakruhani. Wala tazulan ora ilang apa al-karohatu kemakruhani. Illa bi ghuslihima kejaba kelawan basuh yadaihi. Illa bi ghuslihima kejaba kelawan basuh yadaihi salasan kelawan kang kaping 3. Salasan kelawan kaping 3. Dan kemakruhan ini tidak akan hilang, ya. Kemakruhan memasukkan kedua tangan pada saat kita ragu ke dalam sebuah wadah tidak akan hilang kecuali kita membasuh atau mencuci, ya, bahasanya mencuci tangan kita 3 kali. Kama kaya dene keterangan silema zakaro kang wis nutur hu ikma. Kama kaya dene keterangan silema zakaro kang wis nutur hu ikma fir raudhati ing dalam kitab Raudhah anis Syafi'i saking Imam Syafi'i wal ashabi lan para sahabat lil hadisi maring hadis. Seperti halnya keterangan-keterangan yang sudah disebutkan pada kitab Raudhahnya Imam Syafi'i dan sahabat-sahabatnya yang berlandaskan hadis. Yang dimaksud hadis apa? Ya hadis tadi, ya. Hadis tadi loh sing nerangke bahwa ketika ragu maka jangan deh kita memasukkan tangan kita sebelum mencucinya terlebih dahulu. Wal qasdulan utawi tujuane bisa niati kelawan ngaping pindoni, wasalisati lan ngaping teluni. Wal qasdulan utawi tujuane bisa niati kelawan ngaping pindoni, wasalisati lan ngaping teluni. Ikut tatsmi muttoharoti nyempurnaake sesuci. Oke lah, kita sebenarnya mencuci tangan 3 kali itu sudah cukup. 1 kali itu sudah cukup. Tapi di sini kenapa kok harus 2 sampai 3 kali?
tujuannya adalah untuk mensempurnakan kesucian tangan. Nah, ini sunnah juga ya. Tujuannya untuk mensempurnakan kesucian tangan. Kala ngendika sapa Imam Nawawi. Kala ngendika sapa Imam Nawawi fit daqaiqi ing dalam kitab daqaiq. Kala ngendika sapa Imam Nawawi fit daqaiqi ing dalam kitab daqaiq. Ihtaroza jabake sapa Imam Nawawi. Ihtaroza jabake sapa Imam Nawawi bil ina'i kelawan lafat ina. Bil ina'i kelawan lafat ina anil birkati sangking jeding. Jeding itu kulah. Anil birkati sangking jeding atau kulah. Jadi kalau ina itu wadah kecil ya. Kalau jeding birkah itu kados apa ya, kayak kulah yang ada di bak lah, bak yang besar itu loh. Yang ukurannya yang airnya banyak, lebih dari 2 kulah. Nah. Wanah wiha lan sepadane birkah. Wanah wiha lan sepadane birkah. Wal muratulan utawi perkara kang den karepake. Wal muratulan utawi perkara kang den karepake iku inaun wadah fihi kang iku tetep ing dalem ina. Fihi kang iku tetep ing dalem ina duna kullataini utawi kurang sangka 2 kulah. Duna kullataini utawi kurang sangka 2 kulah. Perbedaan ina dan birkah itu apa? Kalau ina itu adalah sebuah wadah yang mana di dalamnya terdapat air yang volumenya kurang dari 2 kulah. Sedangkan birkah itu adalah sebuah wadah yang volume airnya lebih dari 2 kulah. Nah, itu bedanya ya. Fa in tayakona mongko lamun dadi yakin sapa wong. Fa in tayakona mongko lamun dadi yakin sapa wong tuhrahuma ing sucine yadai. Tuhrahuma ing sucine yadai atau tangan loro, kedua tangan. Lam yukroh mongko ora den makrohake apa ghamsuhuma nyemplungake yadaihi. Apa ghamsuhuma nyemplungake yadaihi. Ketika seorang itu sudah yakin, oh tanganku suci. Misal sampean nggak tidur ya, sampean habis wudhu, terus mau tajdidul wudhu ya, atau sampean yakin memang tangannya tidak terkena najis atau yang lainnya, sampean yakin betul ya, maka cemplungke mawon nggak apa-apa. Jadi langsung dicemplungke, diusap-usap 3 kali sesuai dengan kesunahan wudhu. Itu nggak apa-apa. Jika sampean yakin. Jika tidak yakin ya tadi hukumnya. Wala yustahabbu lan ora den sunahake apa al ghuslu mbasuh qablahu ing dalem sadurunge wamsu. Wala yustahabbu lan ora den sunahake apa al ghuslu mbasuh qablahu ing dalem sadurunge wamsu. Nah, karena kita sudah yakin maka tidak disunahkan untuk membasuh terlebih dahulu. Langsung lebokake. Kama kaya dene keterangan silema zakar kang wis nutur sapa Imam Nawawi hu ing ma fi tashihit tambihi ing dalam kitab tashihut tambih. Nah, ini nama kitab. Fi tashihit tambihi ing dalam kitab tashihut tambih. Wal madmadatu ya, jadi intinya tadi sunnah juga membasuh kedua telapak tangan. Jika kita tidak yakin akan kesucian kedua telapak tangan kita, maka hukum memasukkan kedua telapak tangan kita ke dalam suatu wadah itu makruh. Dan kemakruhan itu la tazulu al-karuha illa bi ghuslihima salasan. Kemakruhan itu tidak akan hilang sebelum kita mencuci tangan tersebut 3 kali. Fa in tayaqqan tuhrahuma, jika sampean itu yakin atas kesucian kedua telapak tangan sampean, lam yukrahum suhuma, tidak makruh untuk nyemplungke, langsung cemplungke wale, cemplungke ke wadah ya. Wala yustahab al-ghuslu qablahu, dan tidak disunahkan kita untuk mencuci terlebih dahulu sebelum memasukkan tangan kita ke dalam wadah. Itu intinya ya. Nah. Terus kemudian sunnah wudu yang berikutnya. Wal matmadatu lan kekemu, bahasa Indonesianya kumur-kumur. Wal matmadatu lan kekemu, wal istinsyaku lan ngisep banyu maring irung. Wal matmadatu lan kekemu, wal istinsyaku lan ngisep banyu maring irung. Sunnah berikutnya adalah berkumur-kumur dan menghisap air
ke hidung, bukan mengisap air hidung ya. Mengisap air hidung berarti umbel sampean sedot niku rak sunah. Rata-rata asin-asin piye ngono ya biasanya. Wal istinsyaku lan ngisep banyu maring irung. Alasannya apa? Karena disunah. Kenapa disunahkan? Li'annahu teman setune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku fa'ala agawe atau melakukan iku fa'ala agawe sinten Kanjeng Nabi huma ing karo-karone matmadhah wal istinsyak. Iku fa'ala agawe sinten Kanjeng Nabi huma ing karo-karone matmadhah lan istinsyak fi wudu'ihi ing dalem wudune Kanjeng Nabi. Alasan kenapa matmadhah dan istinsyak disunahkan karena dulu Nabi Muhammad ketika berwudu melakukan keduanya, yakni melakukan berkumur-kumur dan mengisap air ke dalam hidung. Kama kaya keterangan Sulaima fi hadisi Abdullah ibn Zaid kaya dalam hadise Abdullah bin Zaid as-Sabiqi kang dingin wa ghairihi lan sakliyane Abdullah bin Zaid. Ya. Karena sudah diterangkan tadi yang mana hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Zaid. Napa wau hadisnya? Tasih apal. Ya, sing potongan iku lho. Summa adkhala yadahu fastakhrajahuma. Famat mado. Ya mau ada kan? Nah, famat mado. Wastansyaqqa min kaffin wahidatin. Nah, niku hadisnya. Jadi nanti ada hadis-hadis yang merujuk ke situ. Jadi hadis tadi mengusung 3 poin, ya. Membasuh telapak tangan, berkumur-kumur, terus menghisap air ke hidung. Apalke. Jadi takoni enak apa-apa ana dasare. Yo idep-idep nganulah ngapalke sithik-sithik. Ciri dari orang yang belajar adalah menghafal. Nah, itu. Ciri dari orang yang belajar adalah menghafal. Kalau tidak menghafal ya menulis, ya. Soalnya gini, sampean seumpama ketemu sama orang takoni wis ngaji mahali hurung wis, wah, terus kemudian coba ya mungkin sebagian nggak mungkin ya, sebagian besar mungkin gak seperti ini, tapi mbok-mbokan coba hadis dari membasuh kedua telapak tangan apa ning mahali ono. Nah ketika sampean gak iso ngucapke ya umumnya al insan mahalul khata' wa nisyan ya. Oke, kita sepakati bahwa kadang manusia itu ya terkadang lupa, terkadang salah, ya kan? Tapi nek sumama kok sampean hafal ya. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim yang mana diriwayat bersanad oleh Abdullah bin Zaid annahu wasafa wudu'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fata'a bima'in fa'akfa'a minhu ala yadayhi fa ghusalaha salasan thumma adkhalahu yadahu fastakhrajaha famatmado wastansyaqa min kafin wahidatin. Wah, bener. Oh iya, aku ngandel nek iki ngaji mahali. Ngoten lho. Atau ya setidaknya ngaji hadis gitu. Sithik-sithik stabilo iki hafalno atau mungkin iki tulis hadis ini ngoten. Ya sumama kados rencang-rencang alfiah niku kan, rencang-rencang alfiah. Do ngapalke alfiah. Kenapa? Soalnya ora hafal bingung. Takoni pembuktian nek DE kelas alfiah. Wong jare kelas alfiah kok malah ora apal alfiah. Kan diragukan bukan keilmuannya, diragukan kaya ya wong niku gak pripun ya wong ku mamang mesti mamang. Iki alfiah temenan ora apal. Ya bahasanya gini. Sampean bercerita sama orang, aku setahun ning Jakarta. Wow, gitu kan, sampean bercerita sama orang, aku setahun ning Jakarta. Terus kemudian sampean takoni, ning Jakarta iku ono wae, ono apa wae? Ning Jakarta iku ono apa wae? Ada apa saja? Ya. Sampean nggak bisa jawab, kamu nggak bisa jawab. Kira-kira orang yang bertanya itu percaya nggak sampean itu pernah di Jakarta, pernah ke Jakarta? Mungkin percaya, tapi dengan pembuktian yang sangat sedikit. Syaknya itu lebih tinggi. Nah, beda sekali ketika sampean ditanya, apakah benar sampean pernah ke Jakarta? Ada apa saja? Ada Monas, ada ini, lewatnya jalan ini. Nah, secara itu orang langsung percaya, insya Allah langsung percaya bahwa oh iya benar ini dari Jakarta.
Nah kan ngoten. Makanya sidik-sidik belajar iku adalah betul lah, adalah betul. Tapi sing jenenge sinau kabeh-kabeh rekoso, ya rekoso. Apa-apa kudu di reksa. Wani rekoso, wani reksa. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Wayah silani lan hasil apa karo-karone matmadah wal istinsyak. Wayah silani lan hasil apa matmadah wal istinsyak bi isolil ma'i kelawan nekaake banyu. Bi isolil ma'i kelawan nekaake banyu ila dakhilil fami maring jerone tutuk. Nah, tutuk atau cangkem lah. Ila dakhilil fami maring jerone tutuk wal anfi lang irung. Wal anfi lan irung. Bisa dikatakan matmadoh, bisa dikatakan berkumur-kumur, bisa dikatakan istinjak itu ketika kita mendatangkan air bi isolil ma'i ila dakhil fami. Airnya kita cakup terus kemudian kita masukkan ke dalam mulut. Nah, ini untuk matmadoh atau berkumur-kumur. Wal anfi, dan untuk istinjak berarti kita mendatangkan air terus kemudian kita masukkan ke dalam hidung. Biasanya ada yang disedot, biasanya ada yang cuma pakai bantu jari itu dimasuk-masuk ke itu. Wal adharu lan utawi qaul adhar. Wal adharu lan utawi qaul adhar iku anna faslahuma. Iku anna faslahuma temen setuhune misai matmadoh lan istinsyak. Iku anna faslahuma temen setuhune misai matmadoh lan istinsyak. Iku afdalu luweh utama min jam'ihima tinimbang ngumpulake matmadoh lan istinsyak. Menurut qaul adhar, ya, matmadoh dan istinsyak berkumur-kumur dan menghisap air ke hidung ini lebih utamanya dipisah. Kita berkumur-kumur dulu 3 kali, kemudian baru menghisap air ke hidung 3 kali atau memasukkan air ke hidung 3 kali. Menurut qaul adhar, ini lebih utama daripada kita langsung melakukan keduanya dalam satu cawukan, satu cidukan. Wasayati lan bakal teko apa keterangan jam'un. Wasayati lan bakal teko apa keterangan jam'un. Summal asohu mongko nuli utawi qaul asoh. Summal asohu mongko utawi qaul asoh tadi adhar, ya, sekarang asoh. Summal asohu mongko nuli utawi qaul asoh alal fasli ing ngatasé pisah iku yatamat madu kekemu sapa wong iku yatamat madu kekemu sapa wong bihurfatin kelawan cawuan salasan kelawan telu summa yastanshiku nuli ngisep banyu maring irung sapa wong bi ukhra kelawan meneh salasan kelawan kang kaping 3. Nah, dimaksud menurut qaul asoh yang dimaksud misahnya itu seperti apa? Ya, berkumur 3 kali menggunakan cangkupan 3 kali, ya, diciduk banyune dikekemu 3 kali, setelah selesai kemudian baru menghisap air ke hidung. Nah, 3 kali berarti totalnya ada 6. Wa muqabilu lan utawi perbandingane asoh iku yaf'alu agawe sapa wong huma ing karo-karone matmadoh lan istinsak bisiti ghirfatin kelawan 6 pira-pira cawuan. Wa tartibulan utawi tertib bainahuma ing dalam antarane matmadoh lan istinsyak. Wa tartibulan utawi tertib bainahuma ing dalam antarane matmadoh lan istinsyak iku syartun dadi syarat kama kaya dene keterangan silaima afada kang wis aweh faedah. Atau faedah itu keterangan, kalau dalam nahwu kan ada mufid, nah suatu yang memahamkan, nah aweh faham. Kama kaya dene keterangan silaima afada kang wis aweh faham, memberikan sebuah kefahaman. Sapa Imam Nawawi hu ingma
Nah, tertib ya, tertib itu menjadi syarat. Jadi madmadah dulu, kumur-kumur dulu, baru menghisap air ke hidung. Ini yang diriwayatkan oleh Imam Nawawi dalam kitabnya. Kemudian summa ya, apa sama yang dalam, kalau sama berarti yang dalam kono-kono panggonan. Wayubalihu lan bangetake sungguh-sungguh. Wayubalihu lan bangetake fihima ing dalam matmadoh lan istinsyak, fihima ing dalam karo-karone matmadoh lan istinsyak sapa ghairus shaimi sakliyane wong kang poso. Sapa ghairus shaimi sakliyane wong kang poso. Dan juga disunahkan bagi orang yang tidak berpuasa, ghairus shaim, bagi orang yang tidak berpuasa, untuk bersungguh-sungguh dalam berkumur-kumur dan menghisap air ke hidung, diuter-uterno, diserot-serotno. Nah, iku muballigh wa yuballigh. Alasannya apa? Li hadisi Laqit bin Sabroh. Krana ana hadis diriwayatake saking Laqit bin Sabroh. Hadisnya apa? Asbigh nyempurnakno sira. Asbigh nyempurnakno sira al wudu'a ing wudu. Wa khallil lan nyela-nyelani sapa sira bainal asabi ing dalam antarane pira-pira driji. Bainal asabi ing dalam antarane pira-pira driji. Wa baligh lan banget-bangetana sira. Wa baligh lan banget-bangetana sira fil istinsyaki ing dalam ngisep banyu maring irung. Illa antakuna kejaba yen ta ana sapa sira. Illa antakuna kejaba yen ta ana sapa sira ana iku iman wong kang puasa. Laqit bin Sabroh ya meriwayatkan suatu hadis, asbih al wudu'a wa khallala bainal asabi wa baligh fil istinsyak illa antakuna iman. Sempurnakanlah wudumu dan ratakanlah jarine ku kon nyela-nyelani ya, perkara-perkara yang ada di antara jari-jari ini kon nyela-nyelani. Dan kemudian bersungguh-sungguhlah kamu ketika kamu menghisap air ke dalam hidung jika kamu termasuk orang-orang yang tidak berpuasa. Nah, berarti memang puasa mboten bareng. Nah, itu ya sunnah namanya bersungguh-sungguh. Sohaha nyohehake hu ing hadis. Sohaha nyohehake hu ing hadis sapa at-Tirmidzi, Imam Tirmidzi wa ghairuhu lan sakliyane Tirmidzi. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam suwijine riwayat. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam suwijine riwayat Daulabi, kedua Imam Daulabi. Imam Daulabi meriwayatkan ya fi jam'ihi ing dalam kitab Imam Daulabi. Jam'i di sini dimaknai kitab. Kalau di dalam syarah atau saya itu ada kitab Thaharah, di situ ada kitab. Nah, kitab itu disyarah oleh Imam Nawawi, juga bisa dikatakan jam'un. Nah, fi jam'ihi ing dalam kitab Imam Ad-Daulabi li hadisis Sauri maring hadise Imam As-Sauri. Inna tawaddota utawi hadis in tawaddota utawi hadis in tawaddota menjadi mubtada muakhirnya dari khobar wa fi riwayatin. In tawaddota lamun wudu sapa sira. In tawaddota lamun wudu sapa sira. Fa'abligh mongko banget-bangetana sapa sira. Fa'abligh mongko banget-bangetana sapa sira fil matmadoti ing dalam kekemu. Fil matmadoti ing dalam kekemu wal istinsyaki lan ngisep banyu maring irung. Wal istinsyaki lan ngisep banyu maring irung. Malam takun ing dalam selagine ora ana sapa sira. Malam takun ing dalam selagine ora ana sapa sira iku iman wong kang poso. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam As-Sauri. Jika kamu berwudu, maka bersungguh-sungguhlah, maksimalkanlah dalam keadaan kamu berkumur-kumur dan menghisap air ke dalam hidung. Selagi kamu bukan dari golongan orang-orang yang
berpuasa. Wa isnaduha lan utawi isnate riwayat, sanatnya riwayat. Kalau hadis kan harus ada sanatnya kan. Wa isnaduha lan utawi sanate riwayat iku sahihun, sahih. Kama kaya keterangan silai maqala kang ngendika hu ing ma sapa Ibnu Qattani, Imam Ibnu Qattan. Kama kaya dene keterangan silai maqala kang ngendika hu ing ma sapa Ibnu Qattani, Imam Ibnu Qattan. Seperti halnya keterangan-keterangan yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Qattan. Terus yang dimaksud banget tadi seperti apa? Disuruh sungguh-sungguh, disuruh memaksimalkan. Itu bagaimana tutorialnya, bagaimana caranya. Nah, wal mubalaghatu lan utawi bangetake. Wal mubalaghatu lan utawi bangetake fil matmadoti ing dalem kekemu. Fil matmadoti ing dalem kekemu iku ayyabluha yen to nekaake sapa wong. Iku ayyabluha yen to nekaake sapa wong bilma'i kelawan banyu. Bilma'i kelawan banyu aksol hangki ada hangki, ada hanaki biasanya. Ing katoke langit-langit nyetaknya itu apa, hanaki itu langit-langit mulut itu loh. Nah, langit-langit mulut atasnya lidah itu hanak. Ing katoke bahasa Jawane apa? Nyetaki, cetak ya, cetak. Ing dhuwure atau katoke cetak. Katok itu maksudnya atasnya, pol-polane. Nah iku. Wawajhil asnani lan ngarepe pira-pira untu. Wawajhil asnani lan ngarepe pira-pira untu wal lasati lan gusi. Yang dinamakan mubalaghah atau bangetake atau bersungguh-sungguh dalam berkumur ya. Kita masukkan air ke dalam hidung, ke dalam apa tadi? Kita masukkan air ke dalam mulut, kemudian kita putarkan. Ya, kita putarkan. Kalau atas berarti sampai aqsal hanak, sampai langit-langit, ya, sampai atas langit-langit. Terus kemudian kalau depannya sampai dengan apa namanya? Depan gigi dan gusi. Wok. Nah, biasanya sampai diuter-uter ke, nah niku. Itu ketika mubalaghah di dalam masalah berkumur. Bagaimana dengan masalah istinsyak atau menghisap air ke dalam hidung? Wafil istinsyaki lan ing dalam istinsyak. Wafil istinsyaki lan ing dalam ngisep banyu maring irung iku yas muda. Yento ngisep sapa wong. Yento ngisep sapa wong almaa ing banyu bin nafsi kelawan ambekan. Ngisep sapa wong almaa ing banyu bin nafsi kelawan ambekan ilal khayshumi maring janur irung. Nah, untuk kategori mubalaghah dalam istinsyak adalah seorang itu menghisap air ya, dengan menggunakan nafasnya sampai dengan janur hidung. Janur hidung itu mana? Janur hidung niki. Tempat di bawah antara kedua mata, mudun sidik. Tempat kedua mata mudun sidik ana lengkungan iki ya, lengkungan itu namanya janur irung. Nah, sampai situ. Itu untuk membersihkan hidung-hidung kita, membersihkan kotoran-kotoran yang ada pada hidung kita. Nah, kan akeh kotoran nih. Padahal jerone irungnya sampean kan ada bulunya ya, itu untuk menetralisir, untuk memfilter kotoran-kotoran. Nah, terus kemudian engko beku dadi upil. Nah, kan ngoten niku. Nah, kalau kita bahas nikmat Allah yang telah diberikan kepada kita itu Masya Allah sekali, hal detail pun itu mesti ada fungsinya. Nah, entut wae ana fungsine. Kita nggak bisa dipikir oleh nalar dengan memikirkan kenikmatan-kenikmatan Allah yang telah diberikan kepada kita. Wis teko bersyukur wae alhamdulillah. Dan caranya bersyukur ya ora alhamdulillah tok. Bersyukur alhamdulillah ora. Sing jenenge bersyukur itu memanfaatkan perkara-perkara nikmat-nikmat
yang telah diberikan Allah kepada kita sebaik-baiknya. Ngibadah, ngaji. Nah, iku namanya bersyukur. Ora alhamdulillah kan bersyukur secara lisan tok, ya kan? Secara afal ya kuwi digunakan dengan hal-hal yang positif. Amma so'imu anapun utawi wong kang poso. Nah, wau kan keterangannya kecuali bagi orang yang berpuasa, disunahkan kecuali orang selain orang yang berpuasa. Bagaimana hukumnya ketika kita orang yang berpuasa terus mau melakukan matmadah dan istinsyaq dengan mubalaghah? Nah, di sini kita dikatakan amma so'imu anapun utawi wong kang poso iku fatukrohu mongko den makruhake lahu kedue so'im apa al mubalaghatu bangetake fihima ing dalem karo-karone matmadah lan istinsyaq. Fihima ing dalem karo-karo matmadah lan istinsyaq. Nah, bagi orang yang berpuasa maka hukumnya makruh melakukan mubalaghah fihima, ya, bersungguh-sungguh dalam apa tadi, berkumur-kumur dan mengisap air ke dalam hidung. Hukumnya makruh bagi orang yang berpuasa. Bagi orang yang tidak berpuasa tadi hukumnya ikut sunnah. Sampean ya aku mau ya cara ngaji mahali tulis iki sunnah, iki makruh hukumnya alasane. Nah gitu. Lah karo nutur sapa Imam Nawawi hu ing ma. Karo nutur sapa Imam Nawawi hu ing ma fi syarhil muhadzabi ing dalam syarah kitab muhadzab. Fi syarhil muhadzabi ing dalam syarah kitab muhadzab. Kultu ngucap sapa ingsun. Nah, yang dimaksud kultu ini berarti mulailah Kiai Musonef, ya, Kiai Musonef pengarang mahal ini komentar. Nah, biasa nih teng mukadimah nih kau istikan nih. Nek aku mulai komentar pas wote kultu. Nah, endingnya engko wallahu a'lam wes. Enak. Kiai Musonef pengarang kultu berarti engko siap-siap ana wallahu a'lam. Di mukadimah kan seperti itu. Makanya sampeyan takoni ngono ku ya melu kalau Imam Musonif baru takoni istirahat kayak wahu a'lam. Nah makanya biasanya nih kiai-kiai, ustad, guru-guru nih bareng ngaji wahu a'lam biswab. Gusti Allah sing ngerti, langkung ngerti bener ya. Nah aku tidak kedosan. Mungkin sekelas kiai Musonif wae wallahu a'lam sampean ya ittiba derek tabarukan wahu a'lam. Kultu ngucap sapa ingsun al adharu utawi qaul adhar iku tafsilul jam'i misahake ngumpulake. Iku tafsilul jam'i misahake ngumpulake. Bainahuma ing dalem bainahuma ing dalam antarané matmadha lan istinsyaq. Bainahuma ing dalam antarané matmadha lan istinsyaq bisalasi hurufin fu'ulun bisalasi hurufin jamak taksir. Kelawan telu pira-pira cawukan yatamat madu kang kekemu sapa wong mingkulin saking saben-saben suwiji. Yatamat madu kang kekemu sapa wong mingkulin saking saben-saben suwiji. Tuma yastanshiku nuli nyerot banyu irung sapa wong. Nuli nyerot banyu maring irung, ya Allah salah wae. Nuli nyerot banyu maring irung sapa wong. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku alamu luweh ngerti. Nah, ya. Menurut Kiai Musonef, menurutku ya kol abhariku ya tetep sing abhariku ya apa? Misahke tafsil jam'i, misahke ngumpulake antara ini matmadha lan istinsyaq dengan menggunakan 3 kali cawukan. Nah, di setiap matmadha lan istinsyaq. Dasarnya apa? Di hadis Abdullah bin Zaid. Makrono ana hadis diriwayatake saking Abdullah bin Zaid as-Sabiqi kang dingin wa ghairihi lan saliyane Abdullah bin Zaid. Nah, sampeyan sapalah hadise mau sono. Terus tambahin maneh, wa fil Bukhari lan iku tetep ing dalam hadis Imam Bukhari. Nah, Kiai Musonef mesti ana alasane. Sing mau dhuwure hadis iki ana hadis neh, tambahi malah. Wa fil Bukhari lan iku tetep ing dalam kitab Bukhari min hadisihi
Ya, itu hiya. Min hadisihi sangking hadise matmadoh, atau bisa ke Bukhari. Tamat mat kekemua sapa sira, wastansyik lan nyerot banyu maring irung sapa sira, wastangsir lan ngebrosake sapa sira salasan kelawan kaping 3 bisalasi wirfatin kelawan 3 pira-pira cawukan, bisalasi wirfatin kelawan 3 pira-pira cawukan. Nah, selain berlandas dari hadis Abdullah bin Zaid dan lainnya, juga ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, yakni berkumur-kumurlah, menghisap air ke hidung, ya, 3 kali, dan dengan 3 kali pengambilan air. Nah, itu. Wakilalan den ucapake, ada sebuah wakil. Wakilalan den ucapake yajma'u apa naibul fa'il. Wakilalan den ucapake apa yajma'u. Yajma'u ngumpulake sapa wong bainahuma ing dalam antarane matmadhah lan istinsyaq. Bainahuma ing dalam antarane matmadhah lan istinsyaq bihirfatin kelawan cawukan. Yamat madu kang kekemu sapa wong minha saking hirfah salasan kelawan kaping 3 sumaya yastansyiku nuli nyerot banyu maring irung sapa wong minha saking hirfah salasan kelawan kang kaping 3. Ada kil yang mengatakan yang dimaksud 3 kali itu berarti berkumur-kumur 3 kali, menghisap 3 kali. Nah, wa dalilul fasli lan utawi dalile misah bainahuma ing dalam antarane matmadhah lan istinsyaq iku al-qiyasu qiyas ala ghairihima ing atase sakliyane matmadhah lan istinsyaq. Fi annahu ing dalam temen setuhune kelakuan iku layan takilu ora dadi pindah sapa wong ila tadhiri udwin maring nyucikake anggota illa ba'dal firahi kejaba ing dalem sakwise rampung mimma saking perkara silai makoblahu kang tetep ing dalem sadurunge udhun dan dalil dari memisahkan keduanya, yakni memisahkan antara berkumur-kumur dan menghisap air ke hidung adalah sebuah produk kias pada kasus-kasus yang lainnya yang hampir sama dengannya, ya. Karena apa? Umumnya orang itu ketika bersuci ia tidak akan berpindah ke anggota yang lain saat bersuci sebelumnya itu belum selesai dari anggota sebelumnya. Misal kita bersuci muka dulu, terus kemudian muka selesai baru tangan selesai baru gini, kalau bahas kita fardunya wudhu baru mengusap kepala. Nggak mungkin kita wajah belum selesai terus kemudian kita pindah ke tangan. Nah, ini yang dimaksud dengan alasan kenapa kok dipisah. Nah, itu dilunasi sik, ya, kumur-kumur sik rampung baru nyerot banyu maring irung. Nah, ini alasannya atau dalil dari kenapa harus dipisah, tidak dikumpulkan. Wong siji wae hurung rampung. Nah, gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Warwalan riwayatake sapa Abu Dawud Imam Abi Dawud. Warwalan riwayatake sapa Abu Dawud Imam Abi Dawud hadisan ing hadis. Rupane hadis annahu temen sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku fasola. Iki ditaukiti wakeh ya. Iku fasola misah sinten Kanjeng Nabi. Bainal matmadoti ing dalam antarane kumur-kumul war istinsyaki lan nyerot banyu maring irung. Lakin fihi tetapine iku tetep ing dalam hadis rawin utawi rawi doi
rawin utawi rawi dhaifun kang apes. Rawin utawi rawi dhaifun kang apes. Ya, ada sebuah hadis bahwasanya Nabi Muhammad itu memisahkan berkumur-kumur dan mengisap air ke hidung. Tapi pada hadis ini terdapat suatu rawi yang dhaif atau lemah. Warwalang sing riwayatake sapa Ibnu Sakan ya Ibnu Sakani ya Imam Ibnu Sakan fi kitabihi ing dalam kitab Ibnu Sakan al musamma kang den arani bisunani sihahi saking aran sunani sihah. Ya, Imam Ibnu Sakan meriwayatkan juga di dalam kitabnya yang bernama Ibnu Sihah Al-Maksurati. Nah, Ibnu Sihahi Al-Maksurati. Namanya kitab Ibnu Sihah Ibnu Sunanis Sihah Al-Maksurah. Isinya seperti apa? Anna Aliyya bin Abi Thalib. Anna Aliyya bin Abi Thalib. Teman setuhune Ali bin Abi Thalib. Wa Utsmana lan Utsman. Iku tawaddoa wudu sapa Ali lan Utsman. Salasan kelawan kaping telu, salasan nuli kelawan kang kaping telu. Wa afroda lan misahake sapa Ali lan Utsman al-matmadota ing kumur-kumur minal istinsyaki ngerekake istinsyak. Tsumma qala nuli ngendika sapa Ali lan Utsman hakadha kaya mengkene tawaddoa wudu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Sakan dalam kitabnya yang bernama Sunanus Sihah Al-Maksurah bahwasanya sahabat Ali bin Abi Thalib dan Utsman, yakni sahabat-sahabat Nabi yang termasuk Khulafaur Rasyidin, ya, mereka berdua berwudu taslis secara 3 kali, terus kemudian mereka memisahkan antara berkumur-kumur dan menghisap air ke hidung. Berpraktek semakola keduanya mengatakan seperti ini. Nah, seperti ini wudu Rasulullah, ya, seperti ini wudu Rasulullah. Kan jelas. Sahabat kan mesti ngerti wudu Rasulullah dulu seperti apa, track recordnya itu seperti apa, masya Allah. Jadi fi'lunya atau pekerjaan Nabi pun syaratnya harus benar-benar baik, harus ada saksinya dan lain. Bukti kesuciannya, bukti keautentikannya Nabi itu sangat terjaga. Ngono wae wong saiki ana sing rapati ya percaya karo hadis, ya kan? Akhiriz zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Tuki pundi ya? Wataslisul husli lan sunah ngaping teloni basuhan. Wataslisul husli lan sunah ngaping teloni basuhan wal mashi lan usapan. Wal mashi lan usapan. Sunah juga mentiga kalikan basuhan dan mentiga kalikan usapan. Basuh itu apa? Basuh wajah, basuh tangan. Ngusap itu berarti ngusap kepala. Nah, kan gitu. Pakainya kan gitu, kalau di takrib pun seperti itu. Alasannya apa? Bukti sunnahnya, dasar sunnahnya apa? Di hadisi muslimin karena ana hadis Imam Muslim. An Utsman kang den riwayatake saking Utsman. Annahu temen sunne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku tawaddoa wudu sinten Kanjeng Nabi salasan kelawan kaping telu, salasan uli kelawan kang kaping telu. Bahwasanya ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim yang bersanad dari sahabat Utsman bahwasanya sahabat Utsman melihat bahwa Nabi itu berwudu taslis 3 kali. Wa hadisi Abi Dawud lan krana ana hadis diriwayatake saking Abi Dawud. An Utsmana saking Utsman, iki sak sumber, tapi beda rawi. Imam Abi Dawud juga meriwayatkan sebuah hadis yang bersanad dari Utsman annahu temen sunne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku tawaddoa wudu sinten Kanjeng Nabi. Iku tawaddoa wudu sinten Kanjeng Nabi, famasaha nuli ngusap sinten Kanjeng Nabi. Famasaha nuli ngusap sinten Kanjeng Nabi ra'sahu ing nyuwun sewu ra'sahu ing sirahe Kanjeng Nabi atau mahkota ra'sahu ing sirahe Kanjeng Nabi salasan kelawan kaping telu. Nah, sahabat Utsman mengatakan bahwa Nabi itu berwudu kemudian ia mengusap kepalanya juga 3 kali. Qala ngendika sapa Imam Nawawi fi Syarhil Muhadzab ing dalam syarah kitab Muhadzab kapni silahin kaya dene Imam Ibnu Silah. Isnaduhu utawi sanate hadis. Isnaduhu utawi sanate hadis iku hasanun bagus.
iku hasanun bagus. Sampeyan nek pengen pengen pelajari dhaif, hasan, sahih, sampeyan apa jenenge latihan iku napa teng kitab sing nerangake tentang riwayat-riwayat hadis. Warokotnya, kata kita warokot napa-napa ya, supaya kula. Warwalang wis ngriwayatake sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Warwalang wis ngriwayatake sapa Al-Bukhari Imam Bukhari anau temen sunne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku tawadhu'a wudu sinten Kanjeng Nabi. Iku tawadhu'a wudu sinten Kanjeng Nabi marrotan kelawan saambalan, marrotan kelawan saambalan. Wa tawadhu'a lan wudu sinten Kanjeng Nabi marrota ini kelawan rong ambalan, wa marrota ini lan kelawan rong ambalan. Jadi Imam Bukhari juga pernah menyaksikan bahwa Imam Bukhari meriwayatkan bahwasanya Nabi juga berwudu pernah satu kali, pernah juga dua kali. Wa fi hadisi Abdullah bin Zaid As-Sabiq. Wa fi hadisi Abdullah lan ing dalam hadisi Abdullah bin Zaid As-Sabiq kang dingin berarti mau ya. Annahu temen sunne Kanjeng Nabi iku salah basuh sinten Kanjeng Nabi wajahu ing wajahe Kanjeng Nabi. Iku salam basuh sinten Kanjeng Nabi wajah ing wajah Kanjeng Nabi salasan kelawan kaping 3. Wa yadaihi lan tangane Kanjeng Nabi marrotaini kelawan rong ambalan. Wa masalah lan ngusap sinten Kanjeng Nabi roksahu ing sirahe Kanjeng Nabi. Fa'aqbala nuli ngusap sirah saking arah ngarep sinten Kanjeng Nabi. Fa'aqbala nuli ngusap sirah saking arah ngarep sinten Kanjeng Nabi. Ini kata seniki. Apa carane piye? Sing biyen tau tak praktekno. Tangan jempol tangan kanan kiri berada di pelipis, terus kemudian jari telunjuk dipertemukan. Dipertemukan seleno ning ngarep bathuk. Terus kemudian diundurke tekan unuk, tekan gulumburi. Tekan gulumburi terus balik meneh. Biadaihi kelawan tangan loro Kanjeng Nabi wa adbaro nuli ngusap sinten Kanjeng Nabi ngusap mundur wa adbaro ngusap mundur sinten Kanjeng Nabi marotan kelawan saambalan wahidatan kang siji. Wa yakhudhu lan ngalap sapa wong. Wa yakhudhu lan ngalap sapa asyaku wong kang mamang. Wa yakhudhu lan ngalap sapa asyaku wong kang mamang bil yakini kelawan yakin. Minas salasi saking 3 fayatimmu nuli nyempurnake sapa wong huma ing salas. Fayatimmu nuli nyempurnake sapa wong huma ing salas. Jika seorang ragu maka ia ambil yang ketiga. Maksudnya ambil ketiga kali. Aku ping piro wis sempurna anut lu. Sama-sama ngusap ngusap tangan iki mau ping 1 apa ping 2 bali neh terus kemudian sempurnake diteng temenanan sik tekan 3. Wakilan den ucapake bil aksari kelawan perkara kang luwih akeh hatta la yaqau sehingga ora tumiba apa syak hatta la yaqau sehingga ora tumiba apa syak fi ziyadati ing dalem tambah. Ya sing sekira memang ora luwih sangka 3 ngoten lho. Alaiha ing atase salas. Lah nek tambah piye hukume? Wahia lan utawi ziyadah iku makruhatun makruh atau den makruhake. Nek sampean ngusap melebihi taslis, basuh melebihi taslis, hukumnya makruh. Wakilan den ucapake apa muharramatun den makruhake. Ada yang mengucapkan tidak hanya makruh tapi haram. Wakilan den ucapake khopo khilaful aula. Maksudnya khilaful aula iku piye? Kurang apik. Nah, iku khilaful aula anane kurang apik. Nah, iki ya masalah babakan sunah-sunah wudu. Pun semonten riyen. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.